रंग थे नूर था जब करीब तू था एक जन्नत सा था ये जहां वक्त की रेत पे कुछ मेरे नाम सा लिख के छोड़ गया तू Gitu mobil bak duduk no kok macet ngono mobil bak nanti kalau kayak banyune kayak bentang mah sikat gigi tahu temburi Banyuwangi teh Bismillahirrahmanirrahim apa nih tengok yang jipok nang tengok deh kok saya ayo ndang kakek Matu di mam saya kayak obatnya sing kayak ini loh kok semua tupas tau ki di mam loh Bismillahirrahmanirrahim dong nyamuk ayo ndang ndang kami kayak ombe sirupe bintang mari bar iki sikat gigi ya raup banyu anget nek mburi engko tak nyalakan air hangat gelem adus banyu anget kayak disai kayak sisih nih itu sampai tisu kayak ya oke kayak sisi kaki ndang mah ndang itu belak nimpawan saya itu kayak sampai tisu jebret oke jempol ya biasanya ya ngomongnya wis nangis wis mandi depan ninjai mereka ini ngarep patut sih lagi kok apa dah di kanan ini lombok di pangan lombok akan ini coba terpisahkan ya tuh mana bodoh mana apa mari san telur apa mungkin ini jelek gede aku ora mas ini jelek gede ora bener dia ora ya apa ya makasih nah ini nah dua Walaupun dia boleh bilang Atuh Mas Tapo arep nek Surabaya mulai sesuk awan terus engko bengi karo Mas Rocky mung wis tak tinggali tinggi engko bengi nek warung njaluk mangan apa Mas Rocky karo Om Black ya nanti karo Laude Rendi repot ya rungo apa ora dandane salaman lah ya so
Mas Tapo apa Surabaya? Ora suka kare. Nanti Mas Tapo? Surabaya. Surabaya, karo sapa? Oke. Nang kok bengi ngopine karo Mas Rokim ke? Pikape wis tumbah resik ya. Mungkin ngopi. Ya. Kowe metu. Karo Rizky karo Mas Riko. Nek marane lakal kok turu-turu sesuk awan Mas Tapo mantuk. Ya. Sesuk awan Mas Tapo mantuk. Jempol apa ora? Nek oleh nakal ya. Wis akas penak ta wae. Wes ninjane ka. Lah ya kae. Nek ora udan kuwi dijak karo Mas Rokim kok. Bengi lho jak tuku mangan karo Mas Rokim. Mangan soma apa mangan hot mie sirmu. Angkingan. Nek angkringan, Mbak lek nek marang mau nek angkringane jogrok. Kok jaketan bruput nggo. Aja bengi-bengi ngap-ngap. Ndang balik. Mau jak ning nggon JWK etane JWK ya kena. Iya, baru ngene duitnya. Terus tak pernah terlihat rezeki dhewe. Ya. Karo Black. Karo sapa kae? Angkingan. Anake sapa? Sana mama turu. Omah turu. Hah. Laude dijak ora laude. Terus. Dijak. Kok bayari kok traktir apa lagi? Bayai. Malah mau apa lagi mong? Minggu. Ro dino lah gitu ngono. Malam apa? Minggu. Aku tak metu karo Mas Riko sik ning Surabaya. Ya. Oh, terus. Nggih, Mas, dulu. Mas. Rip Natu enggak nakal. Aku lupa aku orang Mas Rokim kok. Jempol apa ora iki? Lek Mas Rokim gelem bakul baturana ya. Hi. Ho, piye? Oho. Cukup men. Ho ne piye? Kok apa ta kuwi kakak kuwi? Oho sik. Nampak. Ho, piye? Oh. Lima di kipas. Gak oleh, mari masuk angin. Masangan. Acarmu siapa lho saiki? Masih kan ning itu. Itu lho angin. Aku bingung obatnya satu-satu kayak Sirupnya sak sendok. Ya oleh aku baru mangan kok. Krungu.